Ini sudah rabi urung ini. Urung. Mulai tapi penyanyi ya. Aja mas. Aja percaya iki. Ayo mas. Pak Bejo, sakit boten iki. Boten gak pindah Amerika joget kene sik malahan ya. Bu. Ayo Bu joget, Bu. Joget bu. Napa nyanyi bu? Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate andum tresno wong ayu bebarengan neng gedung ombo ya deh. Saiki adoh papamu tanpa kabar kepiye wartamu aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Sip, Mayang. Apa Melu KMP udah berapa kali? Iku baru 2 kali. 2 kali. Muga-muga dijak terus ya, Dek. Yo anu ning ngene iki. Ngopo mas? Yo ora. Siap. Oh bareng anu. Bareng sama Arep-arep. Semoga panyuwunku mring sliramu rungokno tangising ati iki yo lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning atiku. Biar langsung rumantar setia Hadi Multimedia saking Bakaran Sukosari Jumantono Karanganyar. Paham aku paham. Ugi Jangkar Audioson Gedruk Bumi. Sowan daleme sapa di Mayang? Panjenenganipun Bapak sinten? Lumayan lali. Pak Supri Hadi. Pak Supri. Ayo. Piye. Mang Tidak seperti ini. mandek. Ayo. Genting sing wedok. Oh, aku sih. Iya nah. Semoga. Saben ku nyawang fotomu rasa Yo. ku marang sliramu Biyen ate nduk. piye nate andrum tresno bebarengan ning gedung Ngombo. Langsung Dek Mayang ya. saiki adoh papanmu tanpa kabar kepiye wartamu aku tansah ngantu-antu muga liya dina
Ora tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni masuk ndang ditutup Dik Mayang Panyuwunku mring siramu rungokno tangising ning atiku lewat angin jroning dalu aku titip salam krangan jroning atiku matur suwun Dik Mayang, terima kasih. KMB Gedruk Sragen kembalikan ke studio 1 Sumangga.